Ngarit nyangdak kuburan ambi mama. Menarik. Oke guys, iki meng ceritane aku arep ngarit ya guys, ambi mama kuwi ning dak kuburan kono kae guys, ning dak kuburan Polanggeni kae ya. Nah, iki langsung bae perjalanan menuju nggon tempat sing arep dirit kuwi nggon suket gajahan kae guys. Ning kono kan ana suket gajahan to ning dak parkiran kae kayak imeng yang bapak kon ngeriti guys, kan kayak bar ngono kayak arep dirabuk neh iki guys. Nah, iki perjalanane ya ngene iki kiwa tengen kayu kayak ndure kayak kuburan guys, kuburan gede gitu. Kuburan wong asem, wong buyutan bareng rono guys, wong sempu, wong nggonku bareng kuwi ya rono guys. Daerah nggonku kuwi. Nah, iki aku iki apa jenenge nyangklek tripod gitu. Soale sambil ngonten ya lek ora nggo tripod ya repot. Rodok mbau guys videone. Nah, iki aku nyangklek tripod iki guys. Oke, singkat ya iki wis tekan gitu. Nah, iki nggon parkirane dhuwur kuwi kuburane guys. Nah, iki mamake iki ngarite ning sor kuburan guys, sor kuburan caket kuwi. Nah, iki suket gajahan iki sing arep tak riti guys. Oke, singkat wae iki aku langsung ngarit, langsung babati suket gajahan iki guys. Nyapa Mas sukete ijik lembut-lembut kok wis diriti. Soalnya anu guys, iki lembut rita iki tuwek gitu kayak rodok kuning-kuning ngono, kayak iki tak riti iki. Yang bapak barang kon ngerit soalnya arep dirabuk meneh, dirabuk